Ngapak Banyumasan. La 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 la. Tong ting ting tong tak ting ting tak tong wah wah wah. Hehehehehe. Kang kang togok, kang togok, kapuk kapuk. Ana apa Sarawita adikku sing ganteng dhewek? Yeah, jaman siki akeh banget wong berkendaraan numpak motor, ridinge pada salah ya. Kenanku, lawang riting kiwe menggupi maring tongen. Iya, kue sing darani riting bebek. Berarti wong angun bebek kae kan, ngger tangani ngacung tangen bebeke ngiwek. Dadi ngger riting sing nengen menggok ngiwek, darani riting bebek. Iya. Terus ana maning kue. Naik numpak motor, nyenggol riting, kue bisa dendane nganti atusan juta lu. Hah? Apa iyalah? Riting apa kue deneng atusan juta ngernyenggol? Hu, lokasi, riting becak, mok tangan, ngertangane dadi riting, kesenggol semplak, dendane atusan juta tuli. Iya, mulai dari sing padang hati-hati gerumak motor, numpak kendaraan apa bain ya. Iya, ho, tertiblah berlalu lintas.